dilelang regane. Regane ya dhuwur te, Pak. Udine? Nggih. Nah, jenenge udhe iki anune 20 munggah. Iki jenenge udhe dari tengah 20 munggah sampai 25 iki. Dhuwur. Kowe kok panjene apa gracine, Mbah? Ayo to, Mbah. Malah anar bisnis wae. Kar pusung kayu enek anu. Lur, enek putuk, enek pucuk gunung iki. Kira-kira lokasi tebang tekan nggon usunge kana ana 2 kilo nan ado iki. 2 kilo apa 5 kilo? Waduh men Mbah Gareng. Kono iso. Iki wae sing tengah, iki wis ora ora. Se. Eta. Ya, kalau kaya kan bareng iki lho. Anu iki go tekan ya sama ikan iki. Ayo, Pasah ditulungi sing alor sik. Sing kono sik kagrek. Rata abad gurih. Ketalanan no. Sekarang kurang jadi pak. Ini tanganku kebuntel ulu ini jadi angin.
lokasi parkir pertama lur iki lur. Ning gunung iki. Iso le semene mbane iki sungai. Kedo wedangan. Aduh. Mbok kene. Aku surasa.